Napa nate di rumon-rumone teng mriki diwedeni jenengan? Ngoten. Nek ya Wong dhewek kan yo jar kula teng mriki kan sepi banget maksudnya. ngomong ora menyatane iya. Ora nyatane. Ya ngomong yang kena kemeja kono kayak kemeja karo gitu gitu. Melangkrung tulu nang kemeja. Oh, Kiainya cara keramamu cara kiai ini emang wong tua. Ya nyongaren ya kok korempok. oh gogor niku Iya, macan nggih. Ya tahu ana sing menagih karep ngene. Ngelempurah kena kemeja. Oh, Sejane anu bulu kena kana sejane ngene orang balik mana-mana awan-awan mengene mbana ngomong. Nyombengi karep ini kena kana. Ya aku mencolong aja pacar tak kiring-kiring wong ireng. Ini gimana bunjuk rata-rata. Jauh masih jadi balik maning. tapi itu macan asli lho mungkin mboten ya masih. Lah ya. Ini itu ya nu blek lawang itu ya. Jebret. Kelomok ya anu ora. Oh iya. Oh nang mburi grutak. Kecilan kiliki ya ana ora srek liwat. Oh, Srek ngetan srek. Cekilang ya anu apa-apa ora. Oh ki anu. Kuping mbok lunganan. Kang. Lagi ngapa? Yuk tak semore ini yang hilang. enggak ada orang. Kayaknya biasa kia. Boten-boten wong. Aduh. Anak suara ini orang anak lupa aja tahu. Orang berpisan mah beda. Iya sering ya. Gue ning waktu awal cabang gue dhuwur kae. Waktu kae ono kae gede gue. Ngono kae ketemu grup nggak keliwona. Ada barang apa punya ngono. Itu pendukut. Oke. Iya. Napa, Mbak? Iya kok. Anak sekolah yang juga kok masuk lain. Ben penampakannya sering banget niku, Mbak. Sering napa? Hah? Kedadiannya sering napa sih? Sing anu soal nang Pak. Nggih. Ya anu ora pun sering ya. Kan adane kaya nu. Wong awan-awan gelem dah gelem dubrak kayak gitu. Napa nggih? Nang dhuwur, nang ono dhuwur payung kae. Yang mentu sekiling nang apa ora. Duh. Ala yang anu pancen pikiran jernih. Nggih. Betah ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur semua dimanapun anda berada. Berjumpa dengan saya Emil Channel. Dan di kesempatan ini saya akan mengajak sedulur semua untuk mengunjungi perkampungan-perkampungan yang berada di Provinsi Jawa Tengah, khususnya di Kabupaten Kebumen. Di kesempatan ini saya akan mengunjungi sebuah perkampungan. Di situ terdapat salah satu warga lur ya, yang hidup menyendiri di tengah-tengah hutan lur. Saya mendapatkan informasi dari rekan saya yang asli warga sini ya lur ya. Nanti kita arahnya ke sana lur. Ini benar nyata adanya lur ya. Ini saya nggak rekayasa, ini benar-benar di tengah hutan. Ya bisa dilihat dari sini. Baik sedulur, langsung saja tetap ikuti perjalanan saya. Selamat menyaksikan.
Ya, ini saya bersama rekan saya lur ya, Mas Irwan, warga asli sini ya. Desanya apa Mas namanya Mas? Kalipo. Oh Kalipo ya. Kecamatannya apa Mas ini Mas? Ayah. Ayah. Ini kita lewat ini ya Mas ya. Alas-alas lagi apa? Lewat hutan ya. Akses jalannya seperti ini. Ini sebenarnya saya dulu pernah ke sini ya, Lur. Nah, ini saya penasaran, pengen melihat lagi kondisi beliau ya, Lur ya. Ini Lur, di sana itu hutan nih Lur, bener. Kalau sana hutan ya Mas ya, masih ya? Hutan. Itu hutan, full hutan, sama sekali nggak ada rumah di sana. Di sana ya, nggak ada. Sama sekali nggak ada rumah. Ini sebenarnya sungai apa ini Mas? Apa jalan ini? Ini sungai, kalau hujan ini baru isi, kalau kemarau kayak gini nggak ada airnya. Oh, Masya Allah Lur. Tuh, juga ada bunyi suara apa itu namanya? Kongeret apa ya? Iya. Masya Allah. Jadi ini rumahnya terletak di bawah gunung, ini kan gunung sana. Gunung semua ya? Gunung, iya. Pegunungan. Pegunungan. Masya Allah. Ini Lur. Nih. Ini jarang banget kan lihat kayak ini nih. Gini apa ini namanya nih? Laba-laba ini Lur. Masya Allah. Nih. Bagus banget ini Lur. Ini saya agak lupa rumahnya. Coba. Masih ke atas ya Mas? Masih atas lagi ya. Nah, itu hutan semuanya atas. Ini sungai, atasnya hutan. Oh ini ya? Iya. Sekarang kita sama sekali nggak ada tetangganya. Masya Allah, ini udah 1 tahun lebih apa ya kesini ya? Belum kesini ya? Ini dia Lur, ternyata masih sama seperti yang dulu. Masya Allah, itu atas belakang hutan Lur, samping kanan kiri hutan semua ini. Ada enggak ya Mas sebelahnya ya? Ini rumahnya Lur. Atasnya hutan, bawahnya sungai. Ini saya pastikan Lur ya, ini saya nggak rekayasa, ini benar-benar di dalam hutan Lur ya. Nih.
kita ketuk binti lur ya. Ada nggak ya mas ya orangnya ya? Assalamualaikum. Mungkin dari belakang. Ada mas? Assalamualaikum. Ada ya mas? Ada. Ih. Kawan kelanceng ya mas. Di kalau malam sepi banget ya mas ya. Sepi pun. Yakin rumah dewe aku pakai rumah. Rumah sendirian ya. Tangganya depol lah kan ada. Depolnya. Lewat samping apa lewat depan nih? Assalamualaikum mbak. Assalamualaikum. Nggih mbak. Sehat mbak. Sehat. Ini nggih medang mbak. Lujeng mbak. Ya, keliling ya. Alhamdulillah ya Allah. Kula dugi mriki malih mbak. Sing ngono kok Rin nggih. Punten setahun ngadose lho. ya, Antarane nggih. Nggih. Repot-repot Mboten. cangkingan. Anu kayak gimana kat munjungi nih mulukone siapa? Oh, sinten putrane jenengan? Si kurik. Nggih. Maring aku sareng bumaring iki. Nggih. Kit mau jare kalau syukron rekunan yo jajeng mbok nyong kerep tulun ngono genah kaya kak. Ramang-ramang enggak siapa mandi. Geleng-geleng. Nggih. Iya aku kayak gani ya ucap wacon nah ucap lolo ngomong Karanganyar apa Oh mriki. gimana pengaruhan berita ngono menjadi juga nyora pecah juga ngurang-ngurang lagi Nggih. Soekarno Hatta. Nggih ngapunten niki Mbah. Kula sepindah silaturahim nggih. Kaping kalihipun nggih kula pengin istilahnya napa niliki mbae lah. Sami sehat ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wong kula ketone iki wis suwe banget ora ngene mbae. Nggih. Ya setahunan. Nggih. Anak. Setahun nggih.
Nih bolak-balik ada bocah bolang ana iki. Ayo sing caloro. Cateldu cawa celoro. Nggih. Yang lho Pak. Kok nggawane video kae kuwi nyung duwe ta ora? Nyung mutu-mutu duit wae. Nyung anu ora njaluk ning jiwa ya kan ora ditolak. Nggih. Nyung ora njaluk ning jiwa ora ditolak. Nggih. Ning anggulan-anggulan ke ngopi apa ya? Mboten usah pun, mboten usah, Mbah. Mboten usah, nggih. Nggih. Ya gue kayak ngono. Asli nang ngendi? Kula pejagoan, Mbah. Jawaban ya. Nggih. Jagoan. Niki Mas Algopen. Algopeni. Nggih, Algopeni. Angger pejagoan apa ada kalau situng sing asine kan serat sing oleh Ih, sinten? situng sing oleh guru biyen cium serati marjane Pak Pendi kana kae ulun yaine Gus Pendi Kula niku mireng tapi niku ya situng kesupen. Nggih. aslinya kan serati anak almarhum Pak Suryan. Lah gue anak wadon gue li Pendi. Kula serate sing apal iki, Mbah. Anu Pak Munaseh. Kula apal niku. Mantrine almarhum. Ya makmuna sih ki tunggal ngene. Kula apa nggih? Gue kebonane kulon. Mriki? Ya sing ini sakit kan wis nang adi-adine pada. Nggih. Gue kulon pada jajan pacan karo njajar karangan. Almarhum Munaseh. Nggih. Anak tua. Nggih. Karo kena ya ya dulu lah sih itu gandengan. Nggih. Dah Munasah Misbah Lepot maksud sinangaring Lampung. Lepotnya ya nang kana. Sinagana gue aku Misbah tok sing jalanan. Nggih anu pun almarhum dados kula nggih mboten nate mriku sepindah kula rin. Jintung kan nggih. Serati nggih. Serati lor. Nang kae Misbah lah nang jintung ini. Iki kegiatannya apa mawon, Mbah niki? Ya kegiatannya aku jagong tulu mangan. Kegiatan lainnya enggak punya, tangannya udah bisa cerat, udah cerat ya. Cerat kan nggih? Lu tangannya ke awit pilihan Bupati Bahrun, pian ora ada. Tahun pinten, Mbah? Tahun pira ya pirang tahun sebenarnya ganti ya, dan pirang lain apa ya. Tahunnya kelalen. Bupati Bahrun ora dadi. Ya bolak-balik ya sakone menak kaya gue pas dina rebo pilihan kemis sore kiye kaya kaje konyong ngetar nang subuh maring jonjang kiai Nuralid. Nggih. Lah wong cara wong murupu secara nyong gemene lu pandekar sih. Nggih. Pencak silat. Nggih. Anu mulang jenengan nggih. Ya nah karena kon ngelatih orang mulang. Nggih. Kon latihan bareng nang kana. Kena mana nyong kiyenek ngetang kok bengi rembukan kanda urusan alat peralatan. Karep tuku alat engko tabuhan kan. Oh. Nabui nggih. Ya ngene ya takon sip kepilihan ya larang. Zaman mien dan gawe jabat. Wis iki ya larang iku gak cukup tok. Ora cukup 10.000. Anak kentang apa-apa lain sebagainya terbang beduk. Zaman siki seneng pada ora karo harmonika, yo pian harmonika. Sing ora kaya jamu. Tahun pinten nik rin, Mbah?
Nyong Nggih. Mulang niku nek napa? punya mulai tahun 80 82 nggih. bolong wis bicara lagi mahir acaranya. Nggih. Nak mulai latihan jadi latihan nang ramane kalau nang mbah congkok tuh hari ya. 73 wis. Bocah cilik ning lotok. Pentalitan lah kayak kan. Oke. Jadi reseh cara jadi yang ada reseh pokok jagong, ini gede jagongan yang apa kentawilan itu lah. Penekan apa itu masamu. Iya. Tahun 73. Tahun 73 nggih. Jaman nggih Ya 73 wis nang kene manggon kan 70. Tahun 70 pas manggon nang kene. Celukah alang-alang abang ana wong wani ngambah ngalas. niki sekitar berarti hutan nggih, Mbah? Hutan ren nggih. Iya betul hutan. Perbatasan hutan. Gunung Kali Kumbang. Niki desane napa jenenge niki, Mbah? Nek Kene asli. Kali Kumbang. Kali Kumbang. Arepane papat. Oh. Kadusan ya kadus papat. Oh, Kali Manggon RT dan nang RT loro. desane Kalipoh napa-napa? Biasanya Kalipoh. Oh, nggih. Kecamatan Ayah, Bupatene Kebumen, Kewedanane Gombong. Kawedanan nggih. Gombong kawedan. Kula dengar kawitane nyongkon mari berjuang naring kehutanan maunya 4 tahun. Tahun 80 cik. Nggih. Mulai nyong ada menjadi mandor dia ngempeng ya. Ada menjadi mandor. Ketika berjuang cara ben ya berjuang cara biyen siki ya berjuang pada langkan gelem. Iki akeh mung kadus iki bayaran walaupun Kadus bayaran jane. Iya, RT ya walaupun 1000 walaupun 500 ya tetep bayar. Nyong ben ku janggolan. Dadi hangsip nyong. Mboten tanah bengkok mboten nggih. Ora duwe kemian. Dadi hangsip sa bayarannya setahun ku janggolan nambah janggolan. Bolu 10 awak. Selawe bulan. Nah, yo seneng kira-kira sekun. Yang kudunya bilang lain batin ikhlas temenan sih pada ada biar kadang-kadang rasanya nang nyong apik dan nang pun dijelang yo ora apik. Ini rasanya adalah kayak wis benar. Ini di pandangan orang lain kan mesti benar. Ya Allah, ayo. Allah wong ngawak ora kaje jane awak pada lara ora ya jolan pada lara awake panas perih ka diles mobil sih. Iyo. Wong awak leban mobil ge. Ya alhamdulillah asih bisa serawung karo kanca batir kang anak ngene. Linu-linu nggih, Pak, tapi nggih. Pegel. Pegel saben dinten niku pegel. Setiap hari. Ya wis wong ngrasakne kuwi ora rasa pegel mung kalian turu. Turu ya ora pegel tengah ora turu lali sih. Ya ora rambok. Mung kapan menyet ya wis alah ceket cara tangan. Kayak iya pegel panas perih. Jangan mandan tekaso ini bahasanya Lombok, bahasanya Iwak ya mandan-mandan. Iki wayahe panen cengkeh napa, Mbak? Rampung. Oh, rampung cengkeh. Bueno, cepat-cepat kabeh orang bocah. Mung nyanu anak kabatan ku sing nang kumbang met. Anak lanang yang ngemet ning kur. Sendik cerek. Lah, ayo. Kapulaga nggih, bahasa niku nggih. Kapulagane ora apa. Ngoten wae. Nek kapulaga biasanya ya enggak 40 kilo yang lah mulai. Dari ku wah niku setahun pisan apa pripun niku, Mbak? Kapulaga. Ya kayak anu setahun gelem-gelem pindo. Ngalih. Ya telung bulan. Kene iki pirang bulan iki ora woh berarti. Tas wong winginane.
Karena 3 bulan ngemet 3 bulan kayak orang ya. Nek cengkeh niku apa terus nggih? Juga tahunan, Oh, tahunan malah nggih. tahun pisan ben buku, ben pelaulen. Iya. Gue benyong dulu, udah nguceng kayak bulan-bulan aku bohong rasanya juga kepriwe. Nak bian manjanu yang cengkeh kok atusan wit. Nggih. Ini bareng regane 1.500 perak. Tegori. Napa nate? Sedek Tahu 1.500 lagi zaman Soeharto. Gori kopi ya. saking niku nggih murah. Rotok tegori wite ngono, col-coli wite. Murah banget sih nggih Rin nggih. Bebek yang lu sepi. Ganti ciris gini. Sopi ciris nyuruh kena goceresan. Yang mulai dari kulon misbah munaseh almarhum yang cengkeh tegori bae. Sopi keduku. Pasal lu kotak tegori ngono sopi karetan dadi ora. Pencarian daerah sinagana lah ya. Nggih. Aduh oleh kebengatol mau pakai beli kan nyung jawab kalau nganu kare nyung jisoki kena latar sobit. Ajar tekor. Kurang. Nggih Rin, niki teng latar kathah niku nggih wit-witan nih kosong niki Mbah. Ya kebencana kayak ya. Kepripun niku? Nuju anak wong kakacoan. Nggih. Rusep temen jangan tone ya. Ucap orang anu alah. Lis bagaimana seorang pinggir-pinggir. Terus kayak wong dilacap ngene ya mau. Cara ora luwes rata-rata paknaring tajuran pemandangannya kurang nomor. Ya pancen mandan ganggu pemandangan tapi ya Nggih. ya mencupangannya jadi wis gedang ana lombok ana terong ana apa kena janganan. Ini bahasa Jawa itu oh ya wis ya. Kasih jelas. Cek kepribadian bersih napa kowe wis gedang arah Tanjurit. Lumayan. Niki sepi banget nggih Mbah. Sepi, rasanya sepi. Makanya nyong Nggih. Langgane. ya sepi mulane cara biyen wong kula ngomongna pada apa betah nang kaya kawe nambes-embes ya dalam maring kebetahan yang kok kepriwe apa anu tanduran kecana mandar ngempeng apa ora wong biyen betah nang tanduran ya Nggih. Nek tandurane sae nggih. iya Betah nggih. betah itu ini wong ana mau nek almarhum sing gelem telaten anak kacang anak apa ngono lho anu ini nak keponan biasa Wong terus iki temuse alas sih nggih Rin nggih. Hutan mau nggih. iya kayaknya alang-alang apa Alang-alang apa nggih. wong nanjur cengkeh lagi seneng-senengnya kecret wah pindo apa ping telu lagi main-main malah 1.500 perak Tegori lah. tegori Jadi ngapunten ya Mbah. mengko ya anu Nggih. kayak karena hiburan jare kono nang kadusan Ngomong oleh iya anu wingi jare pada kurang ngarem gue karena hafalan gue bisa nangan aku sedela jare lacan kesel malah gue sedela gue lapuh ya gawe mani ngono deh senang apa gue wingi kakana mucan tekan maring manunggal ka manunggal balik ke grel nang ngono lapuh jarak ngombengi mani man marem iya kok kesel lacan kesel ngawon bikin aja nih kok sedela ya ngenake nyane karena apa ya kuwi ngareng kegiatan. Kegiatan sampai aktif nggih. Iya ini kan bajik-bajik lho ya kurang ya kangen kok pengen main. Gedok labu dak dewek. iya. Genyong. Nang lapangan. Labu dak dewek aja. Ngenteni ngono yo. Yo karo kowe kelengen tong lawas itu kan rancepan kan anu sanganger tek labu kabeh. Dak ngono terus urung bacok. Urung sawan-sawan pitu. Bisa jadinya kan sing sending darat karena harus papat. Lah sih bacok iki iring-iring maning, Pak. Iring-iring maning iki. Bacok. Iya. Kowe enggak bacok bisi iring-iring maning anu wis naluri cara piye anu wis. Ana cara ben wis kebiyen iki. Iya katmian. Iring-iring mana? Dakar apa suran ya kan suran dak mana. Anu kan barang sirah. Kadangan alas barang sih ya kaya nu
Niku Bacok jenengan desa napa? Ya desa Kalipoh Kalipoh. Utara. Kalipoh Utara. Iya kene Kalipoh Dukuh Selatan. nggih. Dukuh sasarane. Jenenge Bacok. Karena cengis lah harus 5 dah. Batangan, karena sing telu. Sawan pitu, depan sama Bacok. Urang pira. Kayak nu desa ning misah ini ya. Nah, kena aja nyembek bisa nanu. Ayo nu gede. Tahu manut pirang tahun lagi Marwan ya jadi udah. Kemenangan. Karena orang gelem kawe anak-anak anda sekolah dapat orang. Nih barang kaya lahiran ganti angot maning ya ora apa-apa ke kegiatan. Nggih. Ini jadi ngaran sedesa Bacok bae lu akeh jane ya padahal desa dhewe padahal. Ya sakelurahan pertama. Ayah kena jalan ya bisa. Iya. Wong kene bener kali poh dhewe ya akeh ya. Ninyong jeneng kaya nu kepengen ngemet rok kue ya, rokok. Coklat ya. Coklat iya. Ya iya. Iya, Mbak. Nunut ya. Iya udah deh. Cayo ya kena di. Iya deh. Aja rongut tu celanu. Waduh baik nu ya tayang ngelincing anu. Ya mangko paling bongkar mentu ya cukup-cukup rokok. Niki warungnya tebih, Mbah. Ya kaya nang gili. Wah, aduh Gili ya. gede. Aduh. Ya nganyom laku ya paling murah ya setengah jam. Setengah jam. Unduk. Setengah jam ya. Yakin. Aduh banget ya. Aja nih ya ngena. Jauh banget ya. Anak-anak nyuci ya. Halo kenyong. Nak tabung kalau rokok kapal sari ini ngene. Diantar. Ya jadi yang cucu kini yang bayar maling sing ciprenta. Maka dewek padahal ya kena nih kan. Aduh ya. Setengah jam lah melaku. Pulang balik sejam. Bolak-balik Ya sejam. kelem tambene Iya lah. nyucu ya ngena. Anak-anak kepresi. Jauh banget ya jadi. Masya Allah. Iki ngapunten, Mbah. Napa nate di rungon-rungone teng mriki diwedeni jenengan. Ngaten. Anak ya Wong dhewek kan yo jar kula teng mriki kan sepi banget maksudnya. ngomong orang menyatane iya. Orangnya tadi. Ya ngomong yang kena kemeja pinang kono kayak kemeja karo gitu gitu. Melangkrung culu nang kemeja. Oh, Kiainya cara keramamu cara kiainya mau ngawang tua. Ya nyongaren ya kok kormpok. oh gogor niku Iya, macan nggih. Ya tahu ana sing menangi karep ngene. Ngelempurah kena kemeja. Oh. Sejane anu bulu kenang-kana sejane ngene ora balik mana-mana awan-awan mengene mbana ngomong. Nyombengi karep ngene kana-kana. Ya aku mencolong aja pacar tak kiling-kiling wong ireng. Ning gimana buncucu rata-rata. Jauh masih jadi balik maning. Tapi itu macan asli loh, mungkin mboten nggih sih. Lah ya. Mana ini dia nu blek lawang itu ya. Jebret. Tak lomok ya anu ora. Oh iya. Kok nang mburi glutak. Tak kilang tiliki ki ya ora ora srek liwat. Oh. Srek ngetan srek. Cekilang ya anu apa-apa ora. Oh ki anu. Kupinge mbok lunganan. Kang. Lagi ngapa? Nyutek semua ini yang hilang. Enggak ada orang. Kayaknya biasa kia. Betul-betul wong. Aduh. Anak suara ini orang anak lupa aja tahu. Orang kurpisan mah beda. Iya sering ya. Gue ning waktu awal cabang gue dulu kan. Waktu kan ono kawan cukup gede gue. Ono ke ketemu lu nggak keliwona. Ada barang apa gue ngono. Itu mendukung. Oke. Rin penampakannya sering atus niku, Mbah? Sering napa? Kedadiannya sering napa sih? Sing anu soal nang Pak. Nggih. Ya anu ora kur sering ya kan ajane kaya nu. Wong awan-awan begelem dah gelem dubrak kaya gitu. Napa nggih? Nang dhuwur, nang dhuwur payung dah. Yang mentu sekiling ya nang apa ora. Alah yang anu
pancen pikiran jerih. Nggih. Betah ora. Makane. Nek penakut kecing nggih mboten betah. Iya, kena ora betah. Ngomong napa jiguku pikirane nyong ya ora. Loh, anu biasa barat mbok aja. Adus ya. Sing adus ki menjan suwe. Kebir geladak duduk tengah wengi ke jam tengah 12 sampai jam 12 duduk. Apa itu kulung nak karo curang. Engko belen nilai kingkong apa nu kepacus apa panu wong nguyuh apa nu wong apa. Woi gebir lagi penaku ping telu ya amleng iki ya. Pilih ki ya garing ora garing dah. Ya Allah. Ya wani nilai kinyo, wani itu mupeng nanti aku bagi kemana. Berarti kayak orang mandi, gebir-gebir tapi enggak ada orangnya. Ada orangnya enggak ada. Orang siapa? Angin, Bu. Ya pernah. Iya. Ngunjang ya tahu. Orang kulpisan pindo ya. Si ngunjang. Kanda gerendang tekan nganang kok kanda maning etan gerendang. Ana wong kanji kan ngendi. Bulan petok segi Lampung kan anjana wong bokanu. Pada segi Lampung mandan ending, mandan aso. Talana kayak rata segi Lampung. Aku becek iki. Ini lagi bene songko sore mati, ngasuk mati. Songko sore ngasuk mati. Iki mari kae. Soke maning ge, juga jadi udai wong pelanti mlaku jalan Padang. Nang sore ke begitu na Padang masana jalan-jalan peteng aja. Aja jadi demi bae iki Nang surga ya butuh napa? Iya. Mari dia amlong belane. Ya manut berarti. Sing jaras kono ya ora. Ora sore-sore kono. Lah, anu kurung ngono lah. Ora masa jaras apa apa ora. Orang kan aku lu melarak mencuri jalan ke tolongan belukang kelari cikol mana. Alah nggak nuduh sampai aja pada war petah ya nih ya. Ini sing kenang naun pira sampai 5 tahun puluhan tahun mantui kayak tuison di jalan nak mau nek. Kalau mari jalan kan gara-gara kan dijaluk panak jaluk warna maning jaluk panak maning warna maning. Mbak penjulu mantui biar apa tangga pengilih serunya kaya jaras kono. Jangan itu kalau mampu apa tak wajah berupus lah ngono barat ya nyono ngobong plastik mbok nyono cukai nang jangan mau plastik kalau mampu kena si kelari beda kok yo ada kan cuy. Iya ya pernah aku aman bae nang kene nyung ning kan aman nang keluarga aku ke maksudnya aman bae. Orang ganggu maksudnya orang anu ke ora ya kudu rungon pancen ngeblak lawang nuju ana wong jelas ana wong gereng-gereng kandhaya no. Hal biasa. Wonten sing maca Quran niku kadang Anak iya. maksudnya ya. Berarti Ya akeh nggih. Cara baca dek kamu kudu nggih. ku sapa ku main. Tamu maning kae. Cara wong ben kalau ngarani baca yang gue anu lemah angker kono angker apa yo ora angker lah itu. Jare sapa? Wong anu kok ya anak ya. Nggih. Jare anu rungonan. Janjane apa ora. Ninyo kok puter. Ya kok kowe ning kan ngetak lomo kan dia pada ya anu cemenan bok itu. Sing wong sing liyane ya artine. Iya ke. Nggih niki ngapunten Mbah. Gandeng niki pun sonten lah mungkin niku sontenan. Wis penting kula ndongaaken jenengan sami sehat. Nggih tujuan kula nggih silaturahmi mriki anu pengen sowan teng Mbah niki. Wis pada sehat nggih alhamdulillah nggih. Pada niki ngapun mudah rezekina. Amin. Lancar usahana. Amin nggih. Mau keco ngaji nonga. Nggih. Manungsa urip nang jenenge bakalan pun
yang jangan nyuwun kalau pangeran lah. Amin. Kalau Gusti Allah sing ngawe urip. Nggih. Pada badannya ya. Ya mugi-mugi nggih jenengan diparingi kesehatan Amin. terus nggih. Mudahan baji. Diparingi lancar rezekine Amin. nggih. Amin amin nggih. Wis cara-cara sing luwih kuasa sifat saking manggo lantaran. Gini kap. Anggar ora sabar tekan ngono engko ya. Kaya wingi ya. Ada ngono kudu wingi lagi karep kae. Nggih. Wong iki ada kudu ya liwat mobil ya jan gelawak liwat mobil kae jalane ora pada larang kok. Nggih. Mulai iki nggak pencak tahu kanggo dikawanya. Kowe wani bayar pira nggak pencak nyongkon makat kayak kali kemana? Oh nggih. Kang ini nggak sejuta aja nyong bisa gelem iki. Angel-angel kaya wae iki. Nggih. Kompangan sing ora daya iki pada. Tetap pamitan nggih, Mbah. Ya matur nuwun ya. Sami sehat bae lah nggih. Ya Allah, niki kula matur nuwun pun napa pundi sing ngobrol niki ngobrol istirahat malah ganggu nggih, Mbah nggih. Ini nginep pun karo Pak. Nggih, mangke. Terus balik. Kula langsung ngeblas ngetan ngatos nggih. Pejago. Nggih. Nggih, pareng, Mbah. Ya pada matur nuwun ya. Nggih. Ceng-ceng pada waras. Niki anu enten sekedhik nggih. Mboten nggih tumbas napa? Mboten nggih jenengan niki. Ya matur nuwun. Nggih. Nggih. Amin. Nggih. Kira rekan hari. Ayo anamane baciri dia. Nggih mboten. Nggih parang-parang, Mbah. Ya. Parang. Dulu pokon iki ketang ya. Nggih. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.